Kanjel re, kanjel re. Suwun nenggoni anginipun sami ngrampetaken menggah wontenipun sedako sak sampunipun punika dhateng sanipun sedaya ingkang rawuh wonten ing kegiatan niko lumebet wonten ing panti buku ananging menika nenggo sawetawis langkung rumiyin kersanipun wonten ing salebeting panti buku sampun dipun saos sumektaaken nggih. Lan saking kula mbupilah agen kawu merati tesaken menggah lumampai ngacara kegiatan bersih dusun rasulan ing padukuan kentungan saestu pinanggih ingkang boten dados kersanipun dhateng para-para ingkang saya menika subur sito saya menika toto trapsilo langkung-langkung atur kula ingkang saestu boten dados